Ini bab mewakilkan dan bab kirot. Kirot itu mengerjakan seseorang untuk mengembangkan hartanya dengan janji mendapatkan keuntungan yang telah disepakati oleh kedua pihak. Niku jenenge kirot. Lain nek murabahah. Dilek niki sira kirot niku marobati, lek cara wong saniki niku marobati. Lek murabahah niku ngateni. Mateni niku seperti ngeten aku kulake 1000 padenono 100. Dukun 1100. Niku jenenge mateni. Murabahah. Lah murabahah itu sering terjadi disalahgunakan oleh seseorang yang kelihatannya untuk kepentingan menguntungkan tapi malah justru terjebak di dalam hal yang haram. Contohnya aku kulake 1000 padenono 100 sae. Padenono 100 sae, sire 1100. Padahal lek kulak niku gur 900. Niki sing 100 ini mboten halal. Nah, mulane ora usah muni kulake 1000 padenono 100 ya wis lek panjenengan dol ya kena pati lah aku dukun 1100 ora usah ngomongi kulake 1000 halal ya. Iku lho sing kadang-kadang kita terjebak untuk mendapatkan keuntungan tapi malah justru haram. Mulane kan Nabi dawuh at-tajir as-sadiq yuhsaru yaumal qiyamati ma'asiddiqin. Wong dagang sing jujur besok di hari kiamat dikumpulkan bersama orang-orang yang siddiq, orang-orang yang antara hati dan kata-kata sama, antara perbuatan dan perkataan sama, itu siddiqin. Orang-orang yang di dalam lahirnya melakukan perintahnya Allah, tapi di dalam batinnya merasa itu anugerah dari Allah, sehingga tidak ada ujub, tidak ada sombong baginya. Itu disebut dengan siddiqin. Lek mboten siddiq kadang-kadang dengan adanya amal malah justru menyombongkan diri. Lek aku ngono ya sik gelem lakoni fardu, lakoni kesunatan, lek kae ini apa? Ini sombong. Dan kadang-kadang dengan ilmu juga akan sombong. Nah, ini kedua-duanya terkumpulkan pada iblis. Ternyata iblis itu juga punya ilmu, juga banyak ahli ibadah. Namun dengan sombongnya iblis akhirnya sombong kepada manusia, yaitu kepada Nabi Adam, akhirnya terjebak sombong kepada Tuhannya, yaitu tidak melaksanakan perintahnya Allah, akhirnya masuk neraka. Ini kebutuhan siddiq. Loh, kenapa orang dagang saja kok harus dikumpulkan dengan siddiqin kelihatan nyebut gawe ngono wae. Wa ma yakun dzalika illa mujahadati nafsi, karena wong dagang itu yang paling berat adalah harus merangi hawa nafsu, merangi keinginan, sehingga merangi kejujuran, kebohongan. Berarti merangi kebohongan agar so jujur. Niku lho iki sing wangel, ketoke gampang tapi angel. Padahal Gusti Allah dawuh walau sodaku lakana khairal lahum. Wong niku lek gelem jujur tentu akan mendapatkan kesuksesan. Itu pernah terjadi Syekh Az-Zujaji. Syekh Az-Zujaji itu mendapatkan warisan dari ibunya yang telah meninggal. Kata-kata warisan ini mesti tinggalan, duduk warisan. Ibunya meninggal terus oleh warisan 50 dinar. 1 dinar itu 4 gram. Yang berarti senilai 200 gram. Nah, 200 gram itu
sak grame 1000 ya berarti 200 juta ngoten mawon. Ya ora sugih ya ora melarat mulai perarajan sakmono iki lumayan 200 juta itu tuh omah. Warisan omah payu 200 juta. Oleh duit 50 dinar ia gunakan berangkat menuju Mekah untuk haji. Tiba-tiba niku dumadaan. Di jalan ketemu dengan para perampok. Parani karo bose rampok dengan membawa kendaraan. Langsung bertanya, "Kamu membawa apa?" Nah, ditanya semacam itu sudah goyah di dalam hatinya, padahal kiai ini. Iki aku lek ngomong jujur akan diminta, tapi lek gak jujur ya dosa. Iki piye? Cara fikih ya gak apa-apa, jujur untuk keselamatan gak apa-apa, tapi cara tasawuf itu sudah merupakan menghilangkan keimanan. Ingat dawuh Gusti Allah, walau sadaqallaha lakana walau sadaqu lakana khairal lahum. Walau sadaqu lakana khairal lahum. Andai kata orang-orang itu jujur tentu akan baik kepadanya. Akhirnya memutuskan apa yang telah diperintahkan Allah niku yang terbaik. Ora usah neko-neko, ora usah ngangen-angen, kok bar ngene, pas ngene, bar ngene, ora usah. Pokok perintah Gusti Allah mesti bener. Niki beda ulama tasawuf, ulama ahli tauhid karo ulama fikih niku beda. Fikih niku urusane krana dunya. Dadi ben slamet nang dunya piye ngoten nalne. Ora mikir masalah akhirat. Nah, akhirnya dijaga kowe duwe piro? Duit piro? 50 dinar. Nawilnya kena aku. Terus dikekno kali perampoki dihitung 50 dinar temenanan persis ora tambah ora kurang. Ngeter malah ndredeg anu perampoki. Kalau perampoki dikekno maneh. Sudah kamu bawa, saya kagum dengan kejujuranmu. Wong kok jujur ini mbahayani. Akhirnya kali perampok itu malah justru dikasih kendaraan, wis gawon. Nah, gawon anu iki. Gak aku ora butuh. La budda min antar kamu. Harus kamu tumpai. Besok saya akan musul di Mekah. Akhirnya digawa kendaraan niku go nang Mekah malih oleh kendaraan malahan karena jujur tidak diambil uang 50 dinar malah justru dia mendapatkan kendaraan untuk berangkat haji. Luar biasa. Karena walau sadaqu lakana khairan lahum, wong lek jujur akan beruntung. Ternyata 1 tahun kemudian perampok ini budal nang Mekah. Beguru dateng Syekh Azujaji, jadi santri ini. Lho niki lho. Bentuk kejujuran. Lah cara fikih untuk menyelamatkan haknya niku nggih boleh semacam itu. Untuk menyelamatkan haknya boleh kita goroh. Mergo golek kita gak goroh. Niku kok dipek, niku angen-angen kaya ngoten niku boleh, tapi bertentangan kali tasawuf. Lho apa kowe ngerti lek kowe goroh mesti selamat lek gak goroh. Apa sih iki urusan tauhid niku urusan tasawuf. Tapi fikih mboten napa-napa mengakomodir untuk keselamatan dunia kaya ngoten niku enggak masalah untuk fikih. Dan itu juga pernah dilakukan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang akhirnya ditegur kali Gusti Allah. Nanti panjenengan diutangi duit karo wong. Duit ora. Ora duit belas ini. Orang kok duit belas, orang kok duit kan yo bukan berarti gak duit. Waduh, kok kesaku kosong niki. Karena apa? Karena nyelametno mergone lek diutangi lek sing utangi kuwi jelas ora tau balik. Panutang gur nyauri sesuk.
Panditake pangkas sesuk. Nah, daripada kita repot-repot secara satu utangi, kita goroh oleh dalam rangka menyelamatkan yang sudah hak. Tapi goroh untuk mendapatkan tidak boleh. Nah, tidak menyelamatkan boleh karena sudah dimiliki, tapi goroh untuk mendapatkan. Ngapeki ben dikai duit ora oleh. Ngetok oleh awake melarat ben diwenehi niku haram ora oleh. Jadi sampean sugih terus ngetok melarati, ngomis-ngomis ngetok klambine rowek-rowek, akhirnya dikei krana dinyono lek melarat niku haram. Nah, ini goroh dengan perbuatan. Termasuk panjenengan disalami templek karo wong karo dikira kiai mergo serbane wandel. Coba terus walami tek dibae duduk kiai, niku haram ya. Haram orang mempunyai dugaan punya sifat sehingga dikai mau duduk mama gak punya sifat itu gak dikai, niku haram. Makanya apa namanya roswah niku sogoan arep pilihan lurah, arep pilihan bupati ya ben panjenengan diwenehi niku selalu haram. Lek sing ngekeki wis ora masalah, gak pati masalah. Sik enek ditoleransi, lek sing dikeki niku haram. Nrimoni. Kenapa? Lek panjenengan terus dikeki terus akhirnya nyoblos berarti roswah sogoan. Lek panjenengan wis aku gak nyoblos dikeki tok ora apa-apa. Iku berarti dikira nyoblos gak nyoblos yo haram yo aneh. Mulane ora usah diterima. Ini repot jan iki punan. Golek sing wong sing kaya ngoten niku 1001 enak. Sasuta siji wis ora enak. Ayo golek ya angel iki ora usah golek lho ya. Bahaya. Wis artinya punya pikiran secara fikih semacam itu. Jak kemudian juga li Rasulillah Kanjeng Nabi niku pernah ditekani tamu kaping 6. Orang nenem itu termasuk tokoh orang Quraisy di Mekah, orang besarnya orang Quraisy di Mekah waktu itu. Sehingga pimpinan wong kafir wong Quraisy negeri ku hanya tertumpu pada 6 orang tersebut. Wajar Kanjeng Nabi itu punya pikiran, punya angen-angen lek wong enem iki masuk Islam, wah Islam jaya. Artinya kalau orang yang besar-besar iki masuk Islam kerucuk-kerucuk niku tinggal gampang ngoten. Niku cara fikih, cara angan-angan. Iki ora apa-apa wajar niku cara fikih niku wajar kaya ngoten niku. Termasuk putra keduanya Rabi'ah, Khalid, kemudian Abu Jahal, Abu Lahab niku sing teka dateng Kanjeng Nabi. Sowan mbuh rembug napa. Sehingga Kanjeng Nabi sangat antusias dan sangat menghormati kepada orang-orang kafir niki. Gini gua ngangen-angen lek wah iki lek masuk Islam. Islam jaya, nanti lain-lain ini sekarang enteng ngoten mawon. Nah kok enak-enake nemoni tamu niku Ibnu Maktum lho. Wong Ibnu Maktum niku orang yang ngasor, orang yang hina di kalangan masyarakat. Diremehkan di kalangan masyarakat, bukan di hadapan Allah. Nah, di hadapan Allah kan inna akramakum indallahi atqakum. Niku moro sowan Kanjeng Nabi salam. Assalamualaikum. Jawab waalaikumsalam. Ya Rasulullah, alimni ma alamakallah wa akrimni ma akrakallah. Saya kamu ajari apa yang diajarkan Allah kepadamu Muhammad. Bacakan apa yang telah dibacakan Allah kepada kamu Muhammad. Lah ya wong asor, wong melarat iku umpama undangan gak tekon ora enek sing tekon. Di asor ini kene umpama undangan terus gak tekon iku ora digoleki nanti kaya ora tekon ora enek niku. Utawa malah sing ngenteni kae ora enek niku. Niku wong sing gawe markun niku markun ora direken. Kanjeng Nabi
perasaan gak enak. Lah iki aku lek ngurmati lek ngreken Ibnu Umi Maktum ngono dayo. Penggede-gede iki orangnya akan tersinggung. Yang nanti akan marah karena didik meninggalkan orang-orang mulia demi wong ngasor. Akhirnya Kanjeng Nabi diam mawon, gak direken, nureken. Terus sawise gak direken niku Ibnu Maktum bukan orang yang putus asa. Langsung muni maneh, ya Rasulullah, alimni ma'alamakallah wa akrini ma'akraka Allah. Ajarkan apa yang diajarkan Allah kepadamu. Bacakan apa yang dibacakan Allah padamu. Akhirnya Kanjeng Nabi minggu niku nureken, saratiane ora direken ngoten mawon iki. Napa niku merengut, Kanjeng Nabi merengut. Saudara pegel doh cah iki ganggu wae ngoten lho, merengut. Tapi karena Ibnu Umi Maktum niku wonge ora ketok, dimerenguti ya panggah ora krasa. Ora roh. Kanjeng Nabi merengut ditambahi maneh alimni ma'alamakallah wa akrini ma'akrakallah ya Rasulullah. Akhirnya Kanjeng Nabi serang reken mengur jagongi kali tamu nenem. Gusti Allah tiba gak trimo langsung ngekai bel kring ngene. Abasa wa tawalla anja'ul a'ma. Muhammad awakmu ditekoki wong ngasor ketekanan wong wutuh lha kok merengut terus minggu to ya apa to aku iku. Wa ma yudrika la'allahu yadhakkaru aw yakhsha. Kamu tahu dari mana Muhammad kalau dia masuk Islam, kalau dia takluk kemudian Islam jaya, Islam bagus, Islam kuat, kamu dari mana Muhammad? La'allahu yadhakkaru aw yakhsha, barangkali orang inilah yang ahli zikir yang bisa diingatkan dan orang yang takut kepada Allah. Wa amma man ja'aka wa amma man ja'aka wa amma man istaghna fa anta lahu tasaddah wa ma yudrika la'allahu wa ma 'alaika alla yazakka. Wa amma man istaghna fa anta lahu tasaddah wa ma 'alaika alla yazakka. Ya Muhammad la wong sing sombong semugih teko kaya ngono ngandalno bondone ngandalno pangkate teko malah kamu adepi malah kamu reken. Wa ma 'alaika alla yazakka, umpama dhek niku ora takluk mat ora Islam ora masuk Islam ora belas madorti nang awakmu. Wa ma 'alaika alla yazakka, dhek musuh dhek gak masuk Islam dhek tetep sombong gak ada bahayanya kepada kamu Muhammad. Lah kok wa amman ja'a yas'a wa yakhsha fa anta anhu talaha. Sedangkan wong sing ikhlas sing wedinang pangeran malah gak kok reken. Kalla ja'u Muhammad inna tadhkirah. Ini peringatan. Duh. Ini pandangan fikih dengan pandangan tasawuf berbeda. Lain pandangan fikih bisa Kanjeng Nabi berbeda semacam ini demi kemaslahatan umat. Cara gampangan mengorbankan orang satu demi kepentingan yang lebih besar ke apa-apa. Tapi niku diarani wong sing mengandai-andai. Kamu dari mana? Itu kan hanya pikiranmu saja. Ya. Pikiranmu saja. Wong kabeh niku pangeran sing nentokno sing dadekno iman iki ya pangeran. Lah niku bawa sujaji nggih ngoten. Cara fikih angsal yang ngoten niku. Goro demi menyelamatkan dirinya boleh, tapi apa roh kowe lek goro terus mari ngono selamat kamu tahu dari mana? Itu kan pikiranmu dhewe. Lah niki lho bedane ngoten. Lah niki bedane wong alim fikih karo wong alim tauhid niku kadang-kadang wong sufi pikirane ngalor ngidul masalah kaya ngoten niku mang. Di sing siji tentang urusan jaba, sing siji urusan jero. Ini sering terjadi benturan kayak ngeten iki. Itu sama-sama dibenarkan, sama-sama dibenarkan. Nanti lek fikih niku urusane pakai dalil zahir, lek tauhid niku dalil batin.
Niku juga pernah terjadi. Datang Syekh Ibnu Athaillah. Syekh Ibnu Athaillah niku berguru dan datang Syekh Abil Abbas Ali Al-Mursi. Syekh Abil Abbas Ali Al-Mursi niku gurune Syekh Athaillah. Syekh Athaillah niku lek salat niku selalu was-was. Fadi fardo Allah Masya Allah Masya Allah Salim Allah Masya Allah Masya Allah Masya Allah buala-buali baru kadang pintu ping 10 ngoten Allahu Akbar baru sah. Ajeng dawuh Syekh Abil Abbas Ali Al-Mursi. Ibnu Athaillah. Lek awakmu sik saka salate sik was-was kono sesuk ora usah nggak nang aku nek. Ora usah moro rene maneh. Kuwi ora usah nyantri mrene. Awakmu takbir sampai ping 7 sing siji gak kok anggap sing loro gak kok anggap sampai ping 7 kok anggap yang lebih baik. Lu opo sing apik niku sing kok tentokno. Lho apa sing apik niku sing nomor 7 kan pikiranmu. Apa sing kok anggap apik nomor 7 iku apa menurut pangeran ya apik. Ngerti ku sing paling apik. Menengai. Nah, lha ngene. Ya wis pokoke nglakoni perintah pangeran urusan apik gak apik pokoke urusan kono toh napa kowe nilai barang. Wis cocok karo syariat ya wis ora usah kowe nilai iki apik eleke barang. Lho niki kaya ngeten iki. Mulane fikih kan urusan sah enggak niku urusan teng donya mawon. Tapi diterima apa ora yo ora ngerti kok. Ya mungkin sing gak sah niku diterima, mungkin sing sah malah enggak. Lho ngoten lho anu ya. Nah kita lek kowe kakek kaya ngoten dan tenang. Mulai kita pakai sufi niku tenang kunan ora gampang nyalah-nyalahno wong, ora gampang ngelok-ngelokno wong Nah, ini ku mangguama alaika Allah yazakka. Nah, ngoten. Mulane nanti Nabi Ibrahim alaihi salatu wasallam iku ngoten nanti diparingi kali ditekani kali yang majusi jaluk mangan. Jaluk hidangan. Lho Nabi Ibrahim niku nggih ngoten. Pola berpikirnya secara fikih bagus, secara ilmiah. Kalau keimangan terus Nabi Ibrahim tak keimangan lek kowe mlebu Islam. Nah, tak keimangan lek kowe mlebu Islam kan yo politis kan. Cara anune niku misi. Ada punya misi ngono, misi ngekei islamisasi. Ono misi kristenisasi lagi misi islamisasi. Kowe tak keimangan lek gelem masuk Islam. Maro karena niki imane wis kuat malah kowe gur keimangan iku ger ngekeimangan sak piringe sing nyaratno Islam ora butuh. Saya tidak akan menjual agama dengan nasi dengan panganan. Gur keimangan ngono iku sing nyaratno Islam barang. Baik. Akhirnya gak sido. Gak sido jaluk mangan. Kanthi Gusti Allah dawuh dan Nabi Ibrahim lek dhek masuk Islam untungmu apa? Lek ora masuk Islam rugimu apa? Napa awakmu ngekeki mangan sak piringe sing nyaratno Islam barang wong iku tak wenehi mangan niku wis 55 tahun Ibrahim ora tak syaratno Islam. Panggang majusi ora tau salat ora tau tak kei mangan. Wah, awakmu sing sak piring ngono sing nyaratno Islam barang. Isine Nabi Ibrahim. Akhirnya Nabi Ibrahim teko apa niku namine goleki tiyang nikoman. Wis saiki tak kei mangan ora usah tak syaratno Islam. Ayo tak kei mangan. Ben masuk Islam gak masuk Islam urusanmu. Kandhani to. Ibrahim
kenapa kamu kok pindah, pikiranmu kok pindah, kok berubah drastis 80% kayak gitu, kok malah berubah 80%, 80 derajat kayak gitu, kok 80%, 80 derajat. Dari Ibrahim, aku ditegur pangeran gue, aku ditegur karo pangeran. Nang keimangan itu kok syarat no Islam. Jadi pangeranku sing keimangan awakmu 55 tahun ora nyaratno Islam, kok sebisane kok nyaratno Islam. Akhirnya malah dia sadar. Ibrahim kok bagus temen pangeranmu Ibrahim. Sifatnya pangeranmu kok apik temen. Tolong saya ajari Islam, kenalkan dengan Tuhanmu Ibrahim. Loh, dikono niku malah justru malah masuk Islam. Lau kunta faddan ghalidal qalbi lam faddu min hawlik, panjenengan ngotot mokong malah melayu wong-wong ten lho. Nah, terus dikono malah gelem masuk Islam. Mulane wong niku mabinen alam khalafah, wong niku selalu ingin tampil beda. Lek dipaksa mesti moh. Lek dikongkon moh, tapi lek ditinggal malah nututi. Wong niku ngoten niku. Unggah nolam mudun, duk no munggah, niku menungso. Jajal duk no kowe goblok, elek tuwek ngamuk, kowe pinteran lah, ya ngoten. Unggah no, panjenengan mualim, pinter terbawan, lah nopo nile ngoten. Niku menungso penting niku jenengan kerto ya ten. Niku penting. Nikilah berpikir dohir, berpikir fakih, ini diakomodir, diperbolehkan. Tapi aja nemen-nemen. Dalam hati panjenengan jangan sampai terkecoh dengan itu. Mulane Syekh Abu Yazid Al-Bastami dan kitab niku nanti melewati di tempat jalannya asu. Tempat itu sing biasa digawe liwat asu. Dae lipat teng mriku niku sarung itu pakaian niku dicincing. Krana wedi kenekan asu najis asu. Niku asune pegel. Iso ngomong lagi Abu Yazid. Abu Yazid, kowe lek kenekan najis ular kok ilu ya iler ku misale diwasuh ping 7 salah sijine dengan debu wis cukup. Tapi najis hatimu tidak akan pernah bisa dibasuh dengan air, dengan debu, dengan air 7 kali dan dengan debu. Kowe rumangsa apikmu iku ora iso diwasuhi karo kowe. Wedi nek najis wong kesucine apa piye. Lho, iku ora kena diwasuh karo banyu ping 7 atau debu. Loh, teng mriki. Masya Allah, akhirnya Nabi wisin nek ketemu asu niku wisin. Jadi najis yang perlu diperbaiki adalah jero bukan jopo. Tapi jopo yo dijarno, ngoten lho ya. Nah niki. Lah Ibrahim bin Adham niku waliullah biyen niku saya belum dapat ilmu kasaf. Niku nggih. Saya asine atine saya dereng kasafah niku nggih ngoten. Selalu fikih, selalu jopo lahir. Ya memang fikih iki ngoten niku punan. Wong kula ten pundi-pundi nggih menganalisis masalah cara penjawaban fikih. Nah, tapi itu ya harus dilestarikan. Namun aja kefikihin ngoten lho. Ibrahim bin Adham niku budal ana wong terkenal wali, ana wong terkenal wali. Akhirnya beliau kepingin sowan nangge wong sing terkenal wali niku wau. Niki waduh sampean. Pas di ngriko maghrib. Maghrib terus melo jamaah pisan sing imami tiyang niku wau, sing terkenal wali niku wau. Nah kemarin ngoten nek maca Fatihah cara Ibrahim bin Adham niku nupas. Nupas niku guru pas. Ora fasih ngoten lho ya. Wali ora fasih.
Akhirnya Ibrahim bin Adham usul ayo cari wali macane Quran kaya ngono. Gak fasih. Akhirnya la salam wala kalam, mboten nuluk salam dateng kiai niku ya mboten dawuh apa-apa langsung mulih. Kasane ora mantep lek niku wali. Wali kok macane Fatihah kok ngono kaya ngene iki. Lah dipikirlah salat awakmu salat kok roh lek ono wong maca Fatihah kaya ngono iki. Berarti kuwi gak konsentrasi kan. Terus akhirnya mulih niku dipapat kali macan. Papat kali macan kathah. Wedi Ibrahim bin Adham ayu balik malih dateng daleme kiai wau njaluk tulung. Ora dibur-bur karo macan. Karena kiai ini langsung ditemoni. Lah macane langsung dianukanani. Napa iki muni macan ngaliyo boleh iki tamuku Joko ganggu. Ngalih. Ngono macane kluntung-kluntung ngalih kuwape pisan. Ibrahim bin Adham semakin penasaran sapa wong iki. Kaya ngidap-ngidapi kaya ngene. Terus yang ini ku namung jauh ngeten. Lah sampeyan salat gur ngurusi Fatihah ngurusi njaba ya wedi karo macan. Nah, lek yang sing salat ora ngurusi njabane tapi jerone macan wedi. Lho, teng mriki. Dadi niku perbedaane antarane njaba karo jero fikih karo tasawuf iku kadang-kadang kontrane kaya ngoten. Jane nggih mboten kontra. Cara syariat semuanya dibenarkan. Kenapa? Sesuai dengan apa itu namanya i'tiqad masing-masing, sesuai dengan pandangan masing-masing. Nikilah sing kadang-kadang tiyang kefikihin tidak percaya dengan apa yang telah dilakukan oleh orang tasawuf, sebagaimana Imam Ghazali Qaddasas Sirah di dalam kitab Ihya-nya menceritakan tentang orang yang melewati hutan belantara yang banyak binatang buas tanpa membawa bekal apapun. Niki menceritakan semacam itu, terus disalah-salahkan oleh Ibnu Qayyim Al-Jauzi, dianggap itu adalah orang bunuh diri. Nah, itu ya bunuh diri dong. Lewat di hutan belantara yang banyak binatang buas, tidak membawa bekal, tidak punya peralatan, itu haram. Nggih bener. Niku Ibnu Qayyim Al-Jauzi ya benar, karena pandangannya itu masuk di dalam hal yang mengkhawatirkan. Tapi bagi orang sufi yang sudah tidak mengenal itu bahaya, karena taunya ad-dar wallah, an-nafi wallah. Sebab sifat Gusti Allah niku pun boten terkaling-kalingan, boten wonten hajibe, bahwa tahu itu adalah ad-dar, itu adalah Allah, an-nafi itu adalah Allah. Ya berani, kan ini selamat ora masalah. Tinggal dia lek sing mahjub yo ora oleh. Nah niku termasuk utawa apa jajal sih, jajal yo haram, niku berarti orang yang mamang, betul. Nah niki perlu kita bedakan orang-orang yang semacam niku. Nah, mulane Imam Ghazali nyebutaken man tazawwaja faqad rakana ila dunya. Wong lek rabi niku berarti condong maring dunya. Wah niku nggih moring-moring Abu Qasim apa saya Ibnu Qayyim Al-Jauzi perintah rabi niku diperintahno nikaku sunnati paman raqibah sunnati palai sampe niku kok malah wong rabi niku diarani malah ila dunya. Nah, apa yang disampaikan oleh Syekh Imam Ghazali itu benar, apa yang disampaikan oleh Ibnu Qayyim Al-Jauzi niku nggih benar. Pandangannya Nabi Imam Ghazali niku dalam batinnya krono innama amwalukum wa auladukum fitnah. Bahkan innama amwalukum wa auladukum wa azwajukum fitnah. Bojo lah, anak itu marana fitnah. Lane condong maring dunya. Sebab menganggap itu akan bisa mengganggu di dalam masalah ibadah. Tapi Ibnu Qayyim Al-Jauzi tidak sampai memandang ketergangguan ibadah, tapi itu diperintah. Wis ngoten tok ora usah bingung-bingung ngoten. Nah, sehingga sering terjadi pandangan hukum berbeda antara nih sufi kali fikih.
Nah, niku nggih kita gak perlu bingung.